muga seeling. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten diajeng ayu Angel. Wonten diajeng ayu Aini Zam-Zam. Terima kasih. Ada HRD, terima kasih matur sembah nuwun. Sikat Mas. Telong soro rasane Aja nelong nangis jroning atiku yen kelingan pandang lan guyumu laras swara gendhing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ro sliramu. Iya dek nangis hatiku yang kelingan esep kuyumu pancen rasa kari rasa kudu longgonmu trimo nilakno aku gendeng priyo rasa wis sawindo nggonku ora ketemu kagugah hatiku krungu suaramu pangun kae kene kanca ana ana sing tak tresno muga bisa urip tentram mulya tulis lakon tresno gendeng tresno aja nemen-nemen kedua lah ngene saben kangen tugas mriki Dik gandrungan Dik kari rasa kudu lilo konmu trimo nilakno aku gendeng priya uyungku nglayung ngambroke ngawang-awang tanpa bisa nyandeng aku mau bisa nyawang tumetes loku mbrebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni aku mas cukup karetno lakon tresno iki bakal dadi tresno bareng wahyu kerido asmara wonten diajeng ayu Angel diajeng ayu Aini Zam-Zam matur sembah nuwun ARD Prioritas Audio terima kasih raka rasa wis sawindo aku krungu swaramu kagugah hatiku krungu suaramu aku nangis sampeyan donga waranggono sing tak tresno muga bisa urip tentram mulya lakon tresnamu gendeng tresnanku tak kembake saben kangen sliramu sadenane aku nangis nanging tresno wis ginares tak akoni ganti ikhlas hati buyungku nglayung ngambroke ngawang-awang tanpa bisa nyandeng aku mau bisa nyawang tumetes loku brebes mili ana pipi apa tresno iki pancen ra kudu duweni aku kan mas cukup karetno lakon tresno iki bakal cerita tresno waranggono Tresno Maranggono wis dipenakani. Kuwi dilebokne ning